Toh, Pak, aja kesusu sik toh, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu, ngoten lho. Cocok nggih Bapak Ibu nggih. Oh. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten. Layak wedi sampean. Nah, nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan toh, Pak. Kula kan saurane putri. Lho, mboten toh? Moh, Pak. Wah, lah moh Pak. Ayo bejamu Bir, menawi ora entuk apa-apa bar iki. Pak, jenengan wau kan anu to sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maeman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku ayo Mbak maem nanti kangen maem ngono lho Pak. Heeh. Terus sakniku niku ajenge tangkret jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Lah, Kat nggih. mang sore ki ora kenal Pak. Belas saiki. Belas ya Allah Pak panjenengan bagus men to Pak. As. Brengos lho Pak. Ayo. Jan. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis Wis ayo ndang digarap kok. Oh, dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya ya Pak, Hilang. iya ya. Sabar Pak, sabar. Batine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe witang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. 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 Kang ngene ati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boleh boten Pak Lho. guyon. Karone kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih. Piyai sepuh ki aja disuni arta ning Lah, napa, disuni Pak? pangestu, ngono lho Nggih. Bir ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi judul. Amin Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok Pak niku. Waduh, lah kuwi. Monggo dipunaturaken kangen ning ati konjuk dumateng sedaya panitia. Yuk. Yo. Ayo Pak. Sewintu welawase kowe lunga pamit karo aku Joget meneh Pak. tuh wong ayu pemudanku ati susah mung kangen siramu Bagas katresnanku. Piye? Erat banget rasane hatiku. Awak lumrah labi saturu. Wewayanganmu ngrekidu hatiku. Rino wengi tak anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Semalang bebas tresnaku iki ora bakal mayu. tenang Iya, Pak. Ora suwe aku
pepujanku hati susah mu kangen liramu Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani tempone kurang cepat, Pak. Jenengan tetese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Ya piye? Berarti harus lebih semangat ngoten lho, Pak. Kudu rada cepet. Wis tuwek marane. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho, Pak. Kok cepet-cepet piyai sepuh napas. Nah, nggih leres. Kula mawon pun krasa semen. Tanah iya. Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho, Pak. Tenan lho, Pak. Siap? Kari sagongan men Pak, ra apa-apa. Kari sagongan lho, Biasane Pak. nek kari cepet Pak, engko banjur ya. Tak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Oke. Aja semalang membangun hop. Diomongi ki ngedek cepet tok Lho, lagi sing dua iki, Mas. Wis sing dua iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja